Pepiling cok jelas nak Lego bergoyang cok jelas nada mas sampur sarine ayo yo La ilaha illallah La ilaha illallah La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah wes wantine tansah dieling
Monggo baji. Tan kantor kagem pepundhen kula songsong agung saking Klega. Bapa Maina Sagotra Plawangsa. Semangga beksan taun sinarengan jelas nada campur sari. Blarak disampirke. Serarang ngamperke Mas Kijing mirip. Monggo Mas Dodo. Ayo Mas. Bapak Rakimin. Kijing mirip. Etan telingun apa setiane kelakon. Monggo Bapak Maina. Mas Kijing miring ayo Mas Kijing miring serek lurek suwek pinggire aja dilirik ana sing duwe. Pak Rakimin. Monggo Pak. Ya Mas, ya Mas, etan telingun apa setiane kelakon dari mana datangnya lintah dari sawah turun ke kali dari mana datangnya cinta dari mata turun ke hati mbak penak miring ayo mbak penak miring tebak ning selone jare emoh kok jaluk maneh ibu kela diprayitnya Wong prawira. Pak Paino kan Pak, anu parian Pak. nggih monggo parian Pak. Sik, mikir dikeki sik. Nano. Mas. Monggo. Nano. Saged-saged lho. Ngetan bali ngulon terus tangan kulon sing ngulon terus ibu napa-napa lho. Tenang kel. Oh, mboten parian. Mbak Yati. Parian we. Oke, Pak. Sing apik tur mendhi saru. Ora. Ora, yo. Sarekara ana gemake. Namur rondo karo anake Mas. Ya Mas, ya Mas. Tanjung merah akeh bedute. Krasa penawaran tutute. Etan kali kulon yo kali. Tengah-tengah ana uwote. Kono gemati kene gemati. Timbang-timbang padha abote. Awan menyang karetan. Ile ondo ing omah mburi. Kel, selali kel. Geser. Oke baik. Oh. Lo kel. Lo. Pak Paino. Sing nembang kula. Oke baik. Ini kel. Coba yak-yakan ngono. Mangga. Amben kayu kume megaplek Dek Yati ayu anu nemplek Ya ben kene sikil apik ya. Ya Mas, ya Mas. Pak Budi monggo Telingulan apa setiane kelakon ayo Mas Kijing miring ayo Mas Kijing miring tuku seblak nikmati yo rasa penak wong yang medhun. Matur nuwun, Mas. wong prawira mati lewapun negara ayo Dek Kijing miring ben ayo Dek ayo Dek Kijing miring
setengah berapa Mas? Tuk tuk, ping pindho. Numpak becak rodene miring. Tambah maning. Saya matur sembah nuwun berkah selalu. Pak Jumar monggo tidak mriki. Pak Jumar. Welcome to the place. Tak putih diajar badhe tindak putih. Ati ngaren tindak wae ra numpak taksi. Ora numpak taksi Mas. Dewekan opo ora wedi timbang anggur kula gelem kancane. Kebetulan Belanjane kadang rada kakotan yen urung enggal-enggal rencane tekan omah mangke omahe apa sayu jeruk Mas pijet yo. Blonjondo Surabaya rawan ondo kanggoku gak dadi ngopo aneng asam marang Mas bilang apa anteng-anteng aja suwelah yo ben rondo dijamin komplit ayo keluarga besar Boyolali. Anjar badhe tindak pundi ati ngaren tindak wae ra numpak taksi dewekan ora wedi timbang anggur kula gelem ngancani. Niki blonjo napa anjar badhe pisahan. Ampun gelo Mas sampeyan ampun kucipo kula rondo anyaran ditinggal Awan-awan lunga blonjo ning pasar Gresik
Mas Yudi. Ora lho, es iso panas iki lho. MC-ne mendem. Masyaallah. kaya rimarum sektu mancap sakroning atiku nanging rata rasa mung kalongku sektu netes lolos tembus sakjroning ati ajur mumur atiku adya bumi perasane pikir konku pikir koter aduh bance eluwo sumping acuring atiku ora bisa ditambani ya mung donga muga-muga langgeng saklaminyo jelas ada campur sari Raja Wali Audio sekondang cerah foto video syuting spesial kagem keluarga besar saking Boyolali tersenyum asik larane atiku bareng krungu ati kamu kaya rimarum sing tumancep sajroning atiku nanging rata rasa mung alaku sing netes nolosi pipi nganti tembus tekan jroning ati ajur mumur atiku kadya kuming berbedai pikir konku mikir koter aduh becik eluwong sumpikir acurek atiku
sembah nuwun kadang-kadang campur sari jelas nada. Kuwi lakonku karo lakone tari. Iya. Hey. Ah. Saben kunyawang fotomu rasa kangen ku marang sliramu biyen nate aduk tresno bebarengan ning kedhung apa kudu tak akoni yen to tresno raku kudu weni abot rasa jroning ati nanging piye kudu tak lakoni oh alah sing gawe lagu ki ya pinter men ya. Lah iya. Kok mesti dadak kudu nangis lho. Kisah nyata ya berarti ya? Heeh. Oh. Ki lagune awake dhewe ngedung ombo kae. Oh, nang kedung mau karo tari. Ora, tari ki masa lalu. Masa lalu. Berarti aku masa depan ya? Nek kowe ki tetep tak jak menyongsong masa depan. Oke, baik. Panyuwunku mreng sliramu bersama dengan Yati Bogelwati duo gesengnya Indonesia yo spesial Mbak Wiwin Widayati masuk deh yang putih sama jelas nada jawabannya Indonesia saben kunyawang fotomu rasa kangen ku marang sliramu wong ayu biyen ate aduk tresno bebarengan ning kedhung apa penayo Dik
kok menyentuh banget ya. Tenan kok. Lagene kudu nggo nangis lho kuwi. Heeh. Sing nembang nek sing duwe dhewe malah ra iso. Ora iso. Alah alah. Belas. Slering. Flaring. Slering. Pantes. Oh, iso gawe rasa nembang ya kuwi. Dudu iki ya Panyuwunku ning sliramu rungokno tangise ati lewat angin wanci dalu aku titip salam kangen jroning ati. bersama dengan duo gesehnya Endo. Yati Bukelwati. Ayo yo. Bersama dengan jalan Indonesia. Sawindu tak tinggal lunga. Ora krasan atiku kalongso. Saben dina setan rasa rina wengi katone netra masuk cahyo. Ana dimana ana kangge sayang. Lara tekan hatiku nelongso batinku saben dina mung ngalamun yen kelingan ati mbok piloro. Nuwun Baji, semoga berkah selalu. Niki lho, ajengan niki. Baji rasa nyawer.
atimu dhewe kene lho. Mosok atiku. Mosok aku yo atiku loro. Tenan atiku ngono ning kene Lah mosok iya. ning nggonmu. Lah iya, atiku loro. Lah iya. Oh iya, aku dibaleni ya. Tembok ing nggonku ae. Oke, baik. Yo, jelas ada. Spesial Pak Dodo. Bersama dengan campur sari nyanyi bisa jelas nada. Sawitu suwe lawase kowe lu pamit karo aku. Duh wong wayu pepujanku. Angkat seliramu mana di mana anak kambing saya. Awak lungkrah ra bisa turu. Rasa kangen ra bisa mari Piye Pakmu? nyopo sira kang bisa nambani. Piye Pak Mus? Nek ngene dadine piye Pak Mus? Awerno. Rasa Ya ampun. Manut. Oke. Aja semangat langgang bagus. Wes kuwi direbak kalayu. mundur Menara suwe fitri bali bisa sumanding ana ing sisihmu. Yo yo ayo Mas. spesial Bolo Cokek Indonesia, Mas Turut Raharjo, Mbak Starsel, Mbak Lusmini Wilujeng Sonten, Mas Joko Purwanto, Bongek Bukel Primosi Nyopros, Mas Sumba NTT, Ayo Mas. Oh ya. Sawitu suwe lawase, kowe luka pamit karo aku. Duh wong wayu bepujanku, ati susah kangen sliramu. Dewa bagus, bagusnya aku. Orang itu keseneng hatiku.
bisa nambah Apa emang urung? Apa iya? Aja semayan lan longkas tresna kuwi direp bekalanku ana rasuwe fitri bali bisa sumanding kangene semu mas kangene semu ayo yo ayo mas ayo mas Gus nalikane kowe ninggalke aku ayo bunda rebes pilih rasane ana jantungku pengen mangan rasane kaya ratoyan ngombe rasane mandeg ning gulung wong bekas ngenteni jiwa ragaku aja gawe bingung rasane atiku gadang tema muga kena kanggo tomo kadang sing tak rasane jero tuyumu lane semu rino agawe bingung atiku lali malah saya ngelelo edan malah katone